warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami azwajihi wa awladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila jami'il anbiya wa mursalin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wa ulama'il amirin wa fuqaha wa sufihin wa qura' wa mufassirin wa muhaddisin wa jami'il ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa asma'in syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Halo bapak-bapak, bapak ibu-ibu sedaya ingkang hadir, segenap para undangan, wabil khusus sahibu dakwah Bapak Haji Ahmad Rifai sekeluarga, soho jamaah calon haji tahun ini ingkang tertulis wonten lembaran ini ada 10 orang. Monggo-monggo diparingi haji mabrur. Kula kalih dengan sedaya monggo-monggo diparingi gampang ziarah Makkah Madinah kangge haji lan umroh. Amin ya rabbal alamin. Ora mustahil nek dipanggil kali Gusti Allah. Pirang-pirang pemulung berangkat haji, pirang-pirang Pak Lijo dodolan sayur mayur berangkat haji, pirang-pirang tukang becak berangkat haji. Sing penting atine duwe karep. Atine ku nek karep oleh panggilan. Nek ora nduwe karep masa duwe truk selawe ora iso budal. Nek ora nduwe karep. Tapi nek duwe karep tukang becak haji, dodol bubur ayam haji, dodol jajan semprong haji, pemulung haji. Sing penting atine duwe karep. Berbapak kula mung kuwek suarane entek alon-alon kula ngajak kanca sing nyambung suara. Wawatan badhe maidah. Kau tak ngomong haji mabrur niku amin. Mulane Pak Haji Rifai ngundang penjengan pun jaluk donga
supaya hajine mabrur. Sebab haji mabrur ku ora ana sing pantes kanggo imbalan kecuali hanya surga. Ki haji mabrur ku dijoli dunyo sak isine gak pantes. Upama manungsa iku jadi mas kabeh sak dunyo kanggo ngijoli haji mabrur gak pantes. Sing pantes namung swarga. Saking napa? Saking angele oleh haji mabrur. Kalau bapak haji mabrur kuwi apa? Al-haji mabrur wallahi wa yartati tu sahibuhu fihi maksiatan. Haji mabrur kuwi haji sing lakoni haji selama haji gak lakoni maksiat apa? Orang maksiat meripati, orang maksiat kupingnya, orang maksiat tangannya, orang maksiat sikile, orang maksiat lesane selama haji niku abot. Apa maneh meripate wong Jawa, meripate kulo sampeyan wong Jawa ora tau weruh wong ayu-ayu kaya wong Iran, ora turuh wong ayu-ayu kaya wong Turki, ayu-ayu kaya wong India. Wong ojo rapaku pesek-pesek, tembelan pesek-pesek, jumat pesek-pesek, roh wong ayu meripati apa iso ngempet gak nyawa. Ya Allah, duh, wong Iran niku ayu-ayu, kulite bersih-bersih, kelambine ireng-ireng. Kanca Allah, ngempet meripat nyawa niku abot. Apa meneh wong Mesir wengi blongor-blongor, dhuwur-dhuwur, putih-putih, wokonge gudhe-gudhe. Arep gak nyawange kuwi. Iso ngempet mripate gak nyawang. Ya. Template imawan ya. Benorannya. Jaga kuping ngrungokno barang sing gak apik ku ya buat. Lesan kudu diplester. Warga wong Jawa kudu weruh wong sing gak podo. Teko kamar ngerasani, ngerasani, ngerasani. Nek ngerasani apa iso mabrur? Rukun mabrur kuwi haji, sing lakone haji selama haji gak maksiat. Apa? Bapak, kula gak ada guru. Guru kula wonge awas, mata batine tembus sakit nyawan barang gaib.
Wane dijak teng sarean-sarean. Mal gowo buku, nggih Pak Guru. Tulisan iki kata. Lampir dateng Sunan Ampel. Mbak Ampel dawuh, mal tulisan Mbak Ampel mau dawuh ngene. Ten Sunan Giri dawuh, mal tulisan Mbak Sunan Giri mau dawuh ngene. Wonten Maulana Malik Ibrahim dawuh tulisan mal mau dawuh ngene nggih. Wali-wali sing diziarahi ku sedaya dawuh dawe kongkon tulis. Niki jenenge mata batine guru kula niki tembus awake. Nalika haji sing pertama kula haji 81 waktu niku biaya haji tasik 1.900.000. Terus guru kula niki hasilnya tahun 83. Nalika ning ngarepe Masjidil Haram, ngarepe Ka'bah. Nah. Ya Allah, kula pengen sumarep. Tiang sementen juta niki sing hajine mabrur sepinta. Subhanallah. Dibetokno wong lanang gegem kaya keneket. Kaya keneket bening. Sak gegem. Kira-kira sampeyane gegem keneker kira-kira ana 50. 20. Kira-kira bangsane sewas-sewas kabeh. Niki duncamu teng arepe guru kula. Sakmene iki lho sing mabrur. Di orang sekian juta ini yang mabrur hanya welasan. Saking angele haji mabrur. Mulane yang sing badhe haji mumpuno dulur-dulur. Nggih, iki njaluk ngapura. Nomor loro njaluk doa. Haji mabrur itu Masya Allah loh Bapak. Kapane kundur dosane bersih. Kaya bayak sing tas lahir. Mulane haji mabrur kene mulai sama jalur donga. Dungane mandi. Dengan mungkin nek mapet jamaah haji, nek sakit halamane dipasangi terop. Sak durunge jamaah haji kundur, neng latar sama jalur dungane. Niku sik mandi mandine donga. Wah. Wah, mulai haji itu dungane mantap. Bapak-bapak haji mabrur. Angel. Itu kula cerita sing tasih anyaran. Imam Al-Yafi'i dawuhna. Ben enten jenenge Abu Abdillah Al-Jauhari. Niki wong haji dereng enten 1 juta. Wong haji niki jumlahe 600.000. Kalau bapak panjenengane dawuh nalika aku arepe haji bengi aku wis nginep ning Arafah. Menjelang pagi aku diwerono
mọi cách làm nghệ thuật trường lục trực sản phép tiêu vật rộng đó mọi cách mata kepalanya tembus sampai mata batin sakit ningali alam mawaku mulai kasiji takon tau niki sing wukuf ning Arafah jumlahe piro. Mulai kasiji ini jawab jumlahe 600.000. Saat ini dupa pirang juta. Waktu ini kusik 600.000. 600.000 itu sing mabrur piro 6 tok. Iya tiap 100.000 sing mabrur sitok. 100.000 sing mabrur sitok. Wong 600.000 sing mabrur tambah 6. Memperoleh haji mabrur. Bapak mulane panjenengan diaturi sing dadi haji niki yang sedoso nyuwun ngapura dhateng panjenengan mbok menawa gadah kalepatan nyuwun donga kangen bungakno muga-muga oleh haji mabrur mungkin jenengan sedaya ditungakno sing haji moga-moga sing hormat iki saged haji kabeh. Amin. Amin ya Rabbal. Amin. Tapi wong haji ora kene pesimis, kudu optimis. Ora kene kecil hati, harus besar hati. Padha napa? Cerita kula Abi Abdillah Al-Jauhari kula terus bajur barang kurungu mentok Abi Abdillah Al-Jauhari pipine diceples nenek wong 600.000 sing mabrumu aku iki dadi apa mulai kasing sitok takon lah banjur Gusti Allah ya apa nyawang kawula sing ora diterima ibadah haji ini malaikat jawab innallaha karim tak temane dosaku dan sing dermawan lumen yang duru ilaihim binadzil karom Gusti Allah nyawang wong sing haji-haji sing ora mabrur iku disawang dengan penyawang lumen disawang ambek penyawang lumen. Artinya ya apa artinya wong nem sing haji ni mabrur ika ambek Gusti Allah dipasrai dunga no wong sitok dunga no satu sewu wong sitok dunga no satu sewu wong sitok dunga no satu sewu akhirnya wong nem satu sewu jadi mabrur kabeh berkodungannya wong nang ini berarti haji mabrur purna luru ono haji mabrur binafsi haji mabrur dengan usaha sendiri ada haji mabrur bioiri ono haji mabrur berkodidungan no wong mulanya tetap kudu optimis
ราและสุขุมต้นในกุศลอันวะเราเอ๊